Itu mawon mangawur awur murahan pengarane ngajuret gong maguru kongso kaya tetep butula warepan rek turangga aspi rekata ingkang waca layu jagat dewa Bathara iki sekalian apa Malik Slendro biasanya nek goro-goro kan Slendro sopo wonge wis ora ono Satria Pringgondani Gatotkaca apa abamu genti takon sapa Nalendra ing parang Gubita saka parang Gubita Prabu ayo sapa kan ora aku dhewe ayo Gatotkaca aja tangkrang kono dadi aja mekeh kowe Gatotkaca iki aja mekeh aja mekeh rasa tangan lakon dadi apa kowe Gatotkaca iki mergani padu iyo
Sang saya dalwalaras abyor lintang kang kumedhap titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita karenaning putyan niro resan dwidawara ombre suaraning matu bronto bocah padang jamuran
Kromengkara Kromengkara tumpak mendok Dete talobo sumo Dete talobo sumo wardito Hanggara rekata Buddha Hanggara rekata Buddha mae esa ing Goro-goro apa to tandane goro-goro dedet kung pating palanggung kaya dedet Erowati pating dledor swarani gunung tarung padha gunung pereng dadal lemah padha gempal ana ketiga dawa udan salah mangsa lemah padha nela sak dengkul-dengkul jerone kena kanggo dedemetek kanapa umpet dedemitan kan mawa wisa goro-goro ana ing jagat pakeliran amung ngormati Wijilir Kirurah Semar Badranaya sak putra tiga yen sinawang saking Mandrawa medanya Ngayodyakarta kayu ajubing angin merpateng angin ngupayan Tribawana bandhek kendo taram boyo
Subali mangertekno iki wis tumeka janji miturut dawing dewa Mbak Yutara jodoh mambik lasu balik kadang nambe lahulung mumpung hai sira aja demen citra ulungna ing sontam pandi langsung kriwa becik dirembukan tiprang yo karepmu piye ton teko-teko sak senengmu dhewe ketoke kowe ngejak geguyon cara nganggo apa palaran ya ora ketoke kuwi ana sing ngarani rambangan bungah kang tanpa upama bisa kasembadan rang Allah oke sadurunge apa adimu Bagong ditangekke
luweh apa luweh dhisik ngaturake apa perlune. Oh iya. Oh alah. Karepmu piye Ren? Ayo ngaturake wigatine sedya. Yo kondo karo kanca kancamu. Kondo lian. Cepet. Cepet kondo. Kok ketoke rada keperanan penggalihmu apa? Heeh. Ora kaya sagedakan iki. Jan luar biasa. Biasa di luar. Wong tur gene ya ora do dibayar. Lah kok yoga kowe kok sakmene kae. Ayo kala mangsane wong nyambut gawe iki nek kancane akeh rempet seneng. Wah, seneng. Seneng atine. Aku ki Petruk wis tuwa. Ya ibaratnya wis telung periode. Nak digawe ngerong puluh kan wis telung periode. Orang ngono kayak gitu umurmu wis piye terus rahasia. Nah aku tak kandhake umurku engko. Nah aku arep golek meneh barang wong-wong do mamang. Kok umure wis akeh kaya ngono. Iki mungkur guyon. 15 tahun kepungkur. Aku janji nongok panggung leku janji. Disekseni para kanca-kanca sing ngok panggung. Jaman kuwi pas aku ruwatan. Aku ora kerabi. Ya alhamdulillah iso 15 tahun pisan. Hah? Piye Reng? Oh. Rikala semono aku saka rumah sakit. Delalah ana gurem sing utik-utik gurem turu. Kok ana sewenehe sedulur. Yo sing sanggem ana ing Lembah Joglo. Kok takon, Mbah, kok saiki rada klimis men ndek rada lemu. Ya iki Lembah Joglo apa arek wayangan pora. Engko sik aku tak matur karo penggedene. Ora kala semono tak goleki. Aku iki yo karo ndrecek awakku iki jan lemes. Ning wong kuwi golekane angele keliwat angel. Wektu iki wis arep ketemu ki kudu nganu wektu temenanan. Tetep ora iso kepethuk digoleki ning lembah langit ngono lembah Joglo, digoleki ning lembah Joglo. Ning Bandungan. Wong iki ki donge maton apa ora. Kali kala semono terus panjenengane Raka Mas Gunawan
ngebel aku. Nah, omong-omong rene, Mbah. Iki pumpung aku ning kene. Omong-omong liwat telepon ora apik. Tenan lho, siap. Tak parani. Lah, nak ngene iki kan 4 mata, Mbah. Oke ya. Aku terus lah kok tanggal 15 wis garek engko esuk. Ayo ora tanggal 15. Lah jawabe pinuk kae. Lah apa ora kudu tanggal 15 Mbak ora. Sing penting ijen ono bulan Desember. Ya. Kasembadan ing tanggal 28 iki. Alhamdulillah pinaringan terang gelintang ora kaya zaman mau. Amaraya aku akon Bagong. Bagong ora katokan ya. Katoke guak dhuwur gendeng. Bunga sing tanpa pepindhan. Munggah, Gong. Ngadeg, Gong. Wah. Iki ana wektu 2 jam terus medhut. Oh, kok 2 jam Sleman. Wis iki pokoke langsung terlena ngono kowe. Karepmu. Sebetulnya tak pasrahke Sinten? kowe, Gong. Oh iya. Iki ngopo kowe iki kok ayo nyambut gawe. Nonton wayang kok nganggo seragam. Mas, aku ki lagi meteng nom. Meteng apa kowe merem kok meteng? Lah iya wong meteng ki mantukan, Mas. Lah kira ngrasake meteng to. Wis kene. Iki wong jare diaturke awake dhewe. Ngaten. Dadi arek bar saiki yo merdeka. Iya. Bar kowe esuk yo monggo. Nek bar saiki merdeka, tegese ya diaturke awake dhewe iki ya ora bar saiki. Waktu 2 jam ini kita manfaatkan untuk menghibur para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan juga para penonton. Endi to tamu undangane iki endi to? 1 2 3 4 5. Sing sampun kundur nggih ndereke sugeng kundur. Nggih. Entos pinarak mriki nggih sugeng kulo. Lelenggan. Nggih. Niki nggih kathah para pandemen ringgit purwa saking Kabupaten Semarang kala wongkang rawuh mriki. Nggih. Ananging wekdalipun mbok menawi wonten kebetan kang boten saged kaduwa, kepareng nilaraken sasana harga ndereke sugeng tindak. Nggih. Nah, wis Iki rada kenthel lho, Gong. pripun? Ora angger. Wong wayangan kok ngalas kok arep golek penonton iki ora angger dalan. Oh. Penonton iki gampang jane, Mbah. Angger dibayar. Nah. Lho waton enten undangane nggih enten sing rawuh mriki. Niki padene nunggone ngantos rampung lan mboten niku nggih nut kamardikane ingkang nonton. Lah monggo. Menapa malah sesuk ki ya dinane dina Senin. Wayahe ngantor. Wayahe kerja sing kerja. Lah wong iki sing diundang sing kudune ditonton wae malah turu. Ayo ora apa-apa singane nyambut gawe ki ana kesele. Nah, iki ana Mbak Krisna marang ya durung tanjake wau. Dereng ngaturke tetembangan wonten mriki. Wonten Mbak sapa iki mau nanik disampun Mbak Dewi. Heeh. Wis wadah aku kok. Ah niki nuwun pangapunten langsung ditawake mawon Mbak Monika. Tawake sinten? Tawake sing rawuh arep nyuwun lagu apa? Bebas Kok. nggih. Ono. Lah tawake sinten lho? Ditawake ke to bapak-bapak kok sinten? Lah kowe kok yo nyok tawa-tawa. Bapake enten telu ya bapak-bapak kok bapak-bapak piye lho? Lah kae niku ana papat. Nggih. Sorana 6. Hae. Mas Is siap? Heeh, ngaturi lagu napa, Mbak? Nyuwun lukaku pun garap nganggo gamelan. Iya. Oh iya. Lukaku, lukaku.
Iki wong sing nyuwun dangdut langsung dipinangkani. Nggih, iki dangdut sing digarap campur sari ini ya Mas ya. Oh, ngoten. Nggih. Garap kamsaran. Lukaku, kendangnya ganti Jaipong, Mas. Kendangnya ganti kowe. Iki kendangnya sing iki blenger. Aki lente-lente. Pripun Pak Dalang enten job melih? Oh, ningali HP. Pirsani napa jenengan niku? Tanggalan. Oh, tak kira pirsani ketoprak. Oke Mas Gamrek, Mas Bagong. Oke, aku kalingan gareng malah tadi. Kalingan Mas Gareng tahun kemarin. Kelingan apane kok kelingan? Iya, Karo- sampun pun aturaken. Karo ngubenge Popmi. Nggih, karo najake sinden. Yo. Ya, Iya. menyambut gawe ya. Sing ndi sing Mbak ditusuk? Kris deh. Oh, kene Mbak Kris. Mbak Corong. Seragen ki ana artis, sapa kae jenengane sedap malam namanya Mbak Corong. Terus Iki kan kembar karo Krisna. dari Sakin nggih. Iya. Tebih parantini ngantos dumugi mriki. Nah. Monggo Mbak Kris. Yo. Selamat malam Mbak Krisna. Selamat pagi Bunda Moni. Menyapa penonton kita serasa zaman apa? Kita serasa kayak zaman tahun 2020 pas corona nek wayangan live streaming ini Iya, Virtual. virtual. Nggih. Ngaturaken sugeng enjang Mbak Krisna. Nggih, sugeng enjang Mas Bagong. Nggih, sehat Mbak. Nggih, pangestu niku. Sampun lulus napa tesih kuliah? Napa tesih sekolah? Wis meteng kok, seluruh Eh? sekolah piye? Tak Ora- ora takoni sih. meteng iki meteng karo sapa? Lah jare karo kae ra sida to. Lambene. Nggih. Tapi saking Sragen. Iya. Heeh, bot-bote ngayahi kewajiban dumugi Ya, wonten mriki. Menika Nggih. pun panglipur wonten ing mriki. Kepareng ngaturaken lagen menapa Mbak Krisna? Apa nggih? Kasetian jati ya, Mas. Oh, kantor Senandal Oke. Jati. Nggih. Kasetian jati. Kabar- Oh, Prasetyan Sejati. Ayo Mas Is. Heeh. Sing di Mas Adi lagune Mas Adi. Sing Oh. Yo, ugi kantor wonten ing mriki. Matur agung ing panuwun rawuh panjenengan sedaya ingkang tesih pinarajina wonten ing mriki wonten ing Lembah Joglo. Hanya mirsani pagelaran ringgit waca calpur wonten ing enjang punika. Diaturke sok lagune. Nah, sik lagi ngrungokke ya. Ora iki ditelepon Rainer. Ngomong-ngomong sih. Mbak Krisna, Nggih, pripun Mas? iki mau wektumu rong nyandak kanggo libukan. Kepara diaturke ana ing gara-gara kene. Iya, gak apa-apa. Aja cilik atimu. Ora. Lamun to gara-gara iki wis ora kaya mau. Cukup cukup anu kuwe sing cilik atiku aja. Nah iya. Gedhe. Aja sampai cilik ati. Maksudnya iki ampun pripun nggih, jangan berkecil hati, jangan aja geton aja. Heeh. Aja sedih. Lah nggih. Lah iya. Sesuk nganu pokoke esuk ben nganu Mbak Krisna. Pripun Mas? Tanjake lek nyambut gawe sing apik. Nggih. Besok Pak Dalang Kasito nak payu syukur-syukur iso dadi jalukan. Nggih. Gawakno sinden sing kae lho, cah Sragen kae. Ah jenenge Krisna. Nah. Ngono kuwi. Aman Mas? Oke.